pasti lu. Parkiran. Jangan sih. Ayo ke. Tak kira ireng sepatu ini. Mas Eka wis ning rita aku. Aku ya. Oh. Apa sing dipo? Alat ini sehingga nyaran ya alat nganggu garpu bar. Loro apa? Awan. Oh. Anu, setu. Ayo. Ora anu, ora mampir. Ning kali urang kok mampir. Oh. Yen wae. Bakira ning peteran apa-apa. Coba kene, Mas.